lagu sedang. Pak Eni kira Tadi yang DP Bapak, pelunasan Ibu. Pelunasan Ibu. Oh. Bendahara terbesar ya Ibu no. Bu pelunasan mboten. Kok to the point men to aku? Koyo butuh men loh. Aja ngono kuwi angsuranku. Oh iya bener. Angsuranmu wis kebayar urung? Ya Allah, Bu Sarna luar biasa loh. Ampun Bu, ampun Bu. Piye? Karena nggak nyicil. Matur sembah nuwun. Matur sembah nuwun Bu. Mengke kula bagi dua. Adil. Ya, entekno ya. Ayo entekno. Sekar bisa.
amung sira kang Paris. Nah. Hae bapakku. Bapak ketua. Pak ketua nek jak maju mesti kena karo Rizka. Genah kosong mboten niku Paris. Oh, iki urung to. Piye ta? Sampeyan ora dhewe lho, Pak. Jenengan mboten anu. Ojo sumelang wong ayu. Tresno iki ora bakal ora suwe aku bali. Iso sumanding ono ing siji. Prima suara. Iya. Ugi kunjuk dumateng Ibu Lurah. Ibu Lurah Desa Jatibatur. Sugeng rawuh. Sewindut suwe lawase kowe lunga pamit karo aku. Wong ayu babojanku susah mung kangen sliramu. Rasa kangen rapi somari Ampung siro Siap. Iso nambani Halo, bapakku, ya ampun. Bu Rizka Dalem. oh, kaya bu lho ya Terus mbak lah mboten dik to, Pak. wong cek imut aja niki alhamdulillah tamune Bu Tumi ini luar biasa. Alhamdulillah, tumplek. Rawuh sedaya tumplek-blek. Nggih. Ikaja bersatu di Jabotabek hampir 80% hadir. Alhamdulillah. Berkah nggih menika nggih Bapak Berkah. nggih. Dan tentu kalau pulang ke Gemolong jangan lupa mainnya di Sendang Kongerit. Oh nggih. Wisata kita. Jih. Iki cedak nggon aku lho Mas Bagus. Cedak ya Kak ya, tapi Kak Rizka belum pernah ke sono. Bapak, caket nggen kula niku nggene. Wis pokoke engko nek nginep gratis. Saestu, Pak. Ya ngomongnya karo Pak Yatno. Ada ketua Pak Guyuban. Pak, aku tak ngomong Pak karo Riz, Pak Yatno. Mbak Riz, mohon izin ini saya Ragil. Siapa semuanya yuk kita ke dalam ya. Nggih. Karena di dalam juga banyak sekali tamu. Monggo ini kan durasinya panjang. Ini kan kalau Mas Haris jatahnya kan iso sampai 6 lagu Di kita medley medley. terus. Spesial kanggo dulur-dulur keluarga besar Pak Guyuban Prima ugi mangke keluarga besar Pak Guyuban Mugi Lestari. Monggo yuk, Ya. yuk semuanya. Aku tak tunggu kene. Nggih Mas Haris di sini sama Kak Untuk Mbak Rizka. Ragil nderek Mas Bagus mriko. Nggih, ayo yuk. Nggih, Pak. Kita ke sono. Ojo semalam wong Kita terus aku ikrah bakal ya iyo iyo. ora suwe aku Cat, bali Halim bibi. iso sumanding ono ing sisih Lagune napa Budi? Siap. Mangke kula tak
mereka rumian, begitu mereka rumian gitu. Yuk kita ke dalam dulu. Pak Wagine. Jum. Pak Wagine lagune apa? Gua dulu-dulu Pak Besar Uki Lestari. Ayo. Gimana? Kamu kok nggih? Bapak Sultan. Kasih kita. Sehat-sehat selalu. Iya iyo. Oh iya iya iyo. Iya iki sama Pak Sugito sini. Iya nyanyi sih ya Bu ya. Studio 1 aman. Oh siap. Makasih ya. Nah, iki pokoknya kita medley nanti Mas Oke. kita sewonten Gubuk Asmoro. Catatan sakjroning ati katuran saya marah ati Dikatakan segera oke Bapak Marso. dulu Bunda. Ayo. Iya, iya, iya. Yuk. Malah gini. Suanmu. Iki meleh. Pelar. Ayo kene gil kurene nek. Bunda di bawah ayo. Ayo iki. Bos-bos. Kowe. Bagus. Absen dulu, absen. Iya. Ya. Buke. Saya tunggal meleh lali janjine. Oh, Bapak lali janjine Pak Wagimin kersane sing guning menika nggih Pak. Karis. Nurutin Pak Dalam. Wagimin ketua Prima niki. Nggih, mangke sabibaripun Mas Haris mangke lali janjine niki spesial kagem Ibu mangke ngersake tok tembang kangen. Nggih, niki Siap, kita nggih. medley bersama Prima. Catatan sajroning ati. Catatan wongkon. Saya Daya iyo, daya iyo. aku kowe dadi garwa.
Pak Jumadi. Tak Lali janji sopo wong sing ora dandan Rizka ora teko Gil kae pas munggah Mas Kamto wis kadung janji ditenteni Pak Wadimin ya ora teko. Dugi lho Pak. Oh, Haid mau ke pasir lagi lho Mas Kamto iki kok ya Lagi men sampun. bijir ya. Lagune ditunggu nggih Bapak. Nggih. Maaf sih lho. Nah iya, Mas, pecedake. Iku mboten sisan to le ha. Siap. Jane kowe nang endi? Gelagatku sajane hatiku sujono kowe kencan karo priya Bude matur nuwun. Spesial Ibu Gil. Namanya Bude siapa? Bude Gino Pasar Ciracas. Bose Kelapa, Paris matur nuwun. Wayah wengi. Udan krimis ra wis. Bos beras, bos kelapa asik. Banyu kang kumentes dadi saks anu nangis wong sing atresnani eko ninggalake aku wong sira yen ora ono sliramu Supilire ngentan sandutut kalbu rasa kang tamat gawe lana dadaku lewat tembang kangen kok bisa dadi tombo Mbak Narto Budi Haji ya Allah rinduan sendang musik Mas Mbak Narto iya lewat tembang kangen aku titip tresno apa pancen sliramu keluarin lagi Bude Gino ora krasa lewat tembang kangen aku titip sayang tresnaku ning sliramu ora bisa ilang matur sembah nuwun kang layar Bude lali apa pancen wis ra ngerti sak tenane aku mung tansah setyo ngenteni palini endamani Kata kesegendau Bagianto. lewat tembang kangen iki asik Karis dalam niki wonten angklek iki Karis spesial kagem Pakde kula monggo nanti kesini nggih Karis ugi tasih wonten Bapak Parjo Karis merapat kesini monggo dimohon untuk semua artis pendukung Prima Suara Nengki seket Mbak Narto lagune napa? Anake sapa? Iya. Bude pepelek. Mbak Narto anake sapa sian? Kula menika nggih. Seni
bablas ke pepeling. Aku belum. Bablas ke pepeling Mas. Bablas ke pepeling spesial kagem Bude Haji sama lagune pepeling is Degi derek pakai angkleng ya siap Karis derek loh Siap-siap. Wesajine tansah dieleke wesajine ojo nindakake atanos kumandang ayahe sembayang lembapi mati Gareng solah saya kata keninda mungkar magrib pelana isa jangkepe Pak Selar Bapak diajak joget Pak joget ayo monggo joget Bapak ini yuk Bapak kangge Bapak Subandi kalian Budi. Nanti nggih luwe sampurna yen berjamaah esek-esek Pak Dimo Sugeng Rawuh gelo lagune Pak Parjo Esek-esek maam rumiyin monggo. ayo kane ditambah salat sunami aja sembrono iku perintah Allah dikono ning donya mung sedelo sabar lan tawakal rasa sing kuwasa apa Mas
Sok munggah swarga. Ayo Bu. Ayo mama-mamaku sayang. Ibu tergelo. Ayo. Mama, joget sih. Ayo. Ya Bun. Pasukan hijau. Nangis Sandi, Busulan, Asik, Maka Bujumati. Bujumati. Barang iki ketemu. Ya Karis. Loto metes. Oke, matur sembah nuwun. Mas Hengki, niki pakai bablaske manis spesial kagem Bapak Sular. Mama. Iki bunda-bunda iki bos-bos kabeh kok HE kok meneng ae piye iki? Mama lo sik dihitung. Pak Sunar. Iya, HE. Pak Sunar HE. Iki wis HE iki manis. Aku urung di HE Bapak ini. HE. Dereng Bu niki. Bu Sunar. Yo. Makasih ya. HE. Ayo HE. Kaya ngene lelakonku piye ngopo kok datang ketemu. Matur sembah nuwun gue. Sembah nuwun yen pancen ditinggal gawe telo ati salah. Matur nuwun Blek Ibu. Ayo mamaku. Matur nuwun. Manis Dik, kowe pancen manis. Tambah manis yen kowe ora lamen. Yen semanise ngungkuli madu, saya bisa rontoke jantungku. Ganteng Mas Mak Sunar mancen ganteng. Tambah ganteng yang sangat wong sing alit Mas namine kampung ngalor ngidul sampean ngawani gendong.
belas si kucing spesial buat Budi Haji Kemis. Hatiku mata Ayo kene Kak, sebelah kono Budi. Ayo, atas bantuan nggih. Aji kita pakai angklengnya pakai dipoto kali Priska. Mau pergi bos montang manting tanah poturu hatiku tanah sanglisi amarga elek bumbara sumangge mutiara teteke lencer kuning putihku mana ini ya. Kene rumangsaku kemauan Mas Li awemo sangece sing teko cepol sikute primaswa mau pergi bos montang manting tanah poturu hatiku tanah sanglisi amarga elek bumbara sumangge mutiara teteke lencer kuning. Pemisane Mas Hengki kumbang kene rumah saku teko karo milang milik awemo Budi Kemis tansah ngece sing teko cepul kucing. Ayo Budi asik Budi Kemis. dan digoleki tak pikir Budi nang kono wis pindah nang kene. Kok goleki to? Tak goleki ya. Nggih. Cek tau bengi bos montang manting tanah poturu hatiku tanah saklisikan Amarga elek bumbara sumangge mutiara teteke lencer kuning rumah saku teko karo milang milik awemo ketone senjata lho. tanah sangece teko cepul sikute. Matur sembah nuwun iki kagem dulur-dulur sedaya mawon. Makasih.